Aku cek dorong salah. Oh iya. Nggih, Allah. Nggih, sepuntene sing katang nggih, Mbah. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat mulih selamat kersane lah taala. Amin. Atau taimu cedhak rezekimu selamat kersane lah taala Allah. Amin nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbah. Dungane nggih. Jenengan nggih mugi sehat-sehat mawon nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dengan Kali Dani Channel. Kali ini saya mau ke rumah nenek yang rumahnya di atas. Nah, ini saya lagi ada di persawahan. Ya, ini enggak jauh dari rumah saya sendiri. Beda RT aja. Mari kita ke sana. Belakang sini. Assalamualaikum. Selamat. Amin. Ya Allah. Terus mbah nuwun nggih, Mbah, ngene. Niki rakyat kula. Rakyat kula. Lah, ndek bundi sampean? Kula iki dilelepen. Putune Pak Samenun. Putune Pak Menung. Nggih. Lanjut. Awas rokoke, Mbah. Nggih. Amit kula buat mawon nggih. Nggih. Ah, seneng rokok nggih, Mbah. Nggih. Seneng rokok nggih njenengan nggih. Nggih. Mulai diyan. Lah. Niki wonten nedha? Nggih. Wonten nedha. Kula. Nggih. Niki sampun wonten sekule barang. Nggih. Nggih. Asmane sinten, Mbah? Namine sinten? Painem. Mbok Painem. Nah, dia hidup seorang diri di sini, tapi di depan itu ada rumah anak-anaknya. Deket sama anaknya. Cuma nambahan kula nene. Oh, nggih. Beliau lebih memilih tinggal sendiri, tapi dekat sama anak-anaknya. Nah, masak ya sing masak no. Yugane nggih sing masakaken. Napa masak yang mbok njenengan? Napa? Lek masak. Lek adang. Masak piambak. Oh, masak piambak nggih. Nggih, nggih niki yen masak nggih. Nggih, terus suwun sing katang nggih. Nggih. Pun buyut nggih njenengan nggih. Lho, patah. Patah piyete nggih. Nah, beginilah orang tua itu nggak mau campur sama anaknya. Tapi walaupun anu kan dekat, biar bisa ngontrol anaknya itu. Rumah punden. Pak Jumian. Oh, mbun meninggal bu lo. Pak Jumian nggih. Lah nggih. Nah, mulai yukani. Nggih. Almarhum Pak Jumian. Kalau niki kan kanggo bahas gerih nggih. Alhamdulillah yo bilangane muga-muga nggih. Panjang umur nggih. Amin. Ya Allah. Terus suwun. Sami-sami pendungo nggih. Nggih. Jenengan nggih. Nggih bisa kewaras, saya iso petuk ambe anak kula niku. Pun anu di kangat to volumat tos tengah volumat tengah nggih kase anu
lontong sih kan? Nggak, jangan ini lontong ya. Nggak. Lain batas kacangnya tadi di sinten pak, jenengan? Beliau lagi cari. Alhamdulillah, beliau masih bisa cari kayu bakar kayak gini teman-teman. Butune kulo. Alhamdulillah, kulo alami. Kayu bakar, batas kulo bareng bang ya? Nah ini kalau godong tates, godong pohong. Niku rakyat sampean. Nggih, rakyat kula. Pun tamu ki ambakan nggih ngene. Nggih. Pun tamu ki ambakan nggih. Wonten mriki ki ambakan. Nggih. Napa mboten tamu ki gane? Niku ah. Nggih. Oh. Mboten nang ngendi nggih? Mboten kerasan. Nah. Ini lemawan deh, ini kumbang kerasan. Kumbang kerasan ya, itu mulai kayak gitu. Gitu. Nah ini tak, kalau orang tua itu rata-rata begini, bukannya enggak, ini gimana itu, pasti rata-rata itu enggak kerasan. Tinggal di rumah anaknya. Lebih senang tinggal di rumah sendiri, biar keadaannya kayak apapun. Ini rumahnya, keadaan rumahnya ya kayak gini. Ya tunggal deh. Sumiku. Nggih, Pak Sum. Anu, wagini singen. Nggih. Tunggile. Niko. Niko nggih kan sami kula. Dik. Mau kula niku jarian mung anu ngerayat. Dirayat tiang duro. Oh, nggih. Wonten nate teng lepen. Sehat. Ya aku tuh ini mencari. Cari kayu bakar barang. Ya orangnya enggak mau. Tahu diam. Lali si patok bongkok bongkok. Oh patok bongkok bongkok. Nanti kita. Gee. Di endongin bongkok. Bukan itu dulu. Karena bongkok. Inilah sesosok Mbok Mbok Painem. Nah, beliau sudah berumur 135 tahun. Niku meninggal di KTP ya. KTP. Nggih, Bapak. Kono nggih mboten meninggal tapi anu. Pian mantune ya, Mbak? Hah? Mantune pian yo. Mantune kula tunggale Turia niku. Nggih, tapi biarpun beliau tinggal sendiri tapi rumahnya dekat sama anaknya. Ini idule turian. Gowo bongkok barang sing kuat iki nggo kae. Iki diseret. Iki diseret. Kan kok kali sing oleh gowo. Niku kale arek kuwi lembut niku diewangi. Diewangi gowo. Ya kalau bawa kayu bakar itu meten mentolo lek ne. Nggih. Doakan kayu ne. Kan di sini kampung rapat. Iya tambah cek itu kok enggak popo. Wong tua itu mau meneng. Mau meneng. Ini gak nyambut gaya kirang-kirang kayu. Mau meneng. Ya golek kayu. Lek arek itu dikongkon nyambut gaya angel tapi wong tua karepe mau meneng. Lu larisan iki kan matos kayu mboten purun. Wis ya, jam mlebu ya saken. Bayi kok kesel. Mlebet mawon, Mbah. Mlebet mawon. Kin kesel. Aku sik durung salam. Oh iya, nggih ya Allah. Nggih sepuntene sing kathah nggih, Mbah. Nggih assalamualaikum salam. Waalaikumsalam. Mulai selamat kersane la taala. Amin. Adhokaimu cedhak rezekimu selamat kersane la taala. Allah. Amin. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbah. Dungane nggih. Jenengan nggih mugi sehat-sehat mawon nggih. Nggih. Bojone apa ngene-ngene, Mbak? Monggo, Mbak. Lepet mawon, Mbak. Monggo, Mbak.
aku kok gak mati-mati kok. Aku kayak dawa umur mah orang matur suwun. Lah nek kepengin dawa umur. Jangan lho. Aku pas ketuwek misan. Salong wong ku aduh sik enom wis loro sikil. Nggih mugi-mugi panjang umur mawon ta nggih. Nggih disambung umur kali iki kalah. Wis iso ngomong anak. Enane gering lebek lek sak ulan ono, Mbak. Nggih. Iso lapo-lapo. Yo tangi-tangekno ngombe diombeni. Ya, demikianlah. Terima kasih. Kalau ada salah saya minta maaf. Bila sudah silakan di like, comment, share dan subscribe. Semoga tayangan ini bermanfaat untuk kita semua. Wis diombeni kari gak diombeni. Sudah umur 135 tahun. Saya menyambangi. Nah, dia tinggal sama anaknya. Anaknya namanya di depan, ini di belakangnya. Memang enggak mau dia diajak di anaknya itu rata-rata orang tua itu memang tidak. Kak gelem, Mbak. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam silaturahim.